Awan-awan ancane seger tenan gawe jus jeruk gratisan ngene iki. Piye kabarmu cah konten kreator pemula-pemula? Isih do semangat apa ora anggene ngonten? Ya kudu semangat to. Awak dhewe pemula ngene iki lek ora semangat terus kepiye? Kapan lek arek berkembang kontene awak dhewe? Rasa bosen bingung arek gawe ide konten apa wis biasa cah, wis biasa. Kanggone awak dhewe pemula ngene iki wis lumrah ngono kuwi. Wong kadang sing suhu-suhu ngono kae lho, sing wis walah konten-konten kreator sing wis senior-senior. Ngono ae kadang ya isih rada enek rasa bingung ngono kuwi arep gawe konten apa. Ya terkadang barang kan sing marakne males iki dhewe wis bingung mikirne gawe konten apa, basan gawe dikonsep ya rada kesel ngerjanine, videone ya penayangane gur sakmono-mono ae. Kadang dibandingne ndelok kontene wong ana sing gawe konten asal-asalan malah iso FYP, penontonnya iso akeh, sing interaksi komentar ya akeh. Ya lek kanggone aku pribadi kadang sing gawe kecewa ya ngono kuwi, tapi ya wis piye meneh lah. Kayak dhewe ngene iki pemula gek isih nembe belajaran kok ngerti kaya ngono duwe rasa down, rasa nyerah. Aduh lah biar berkembang. Jenenge wong ngrintis ya wis ngene iki cah rekasane wong ngrintis iki. Makanya yes, ayolah saling menyemangati dhewe konten-konten kreator pemula iki padha-padha saling menyemangati. Sing urung entuk undangan monetisasi ya aja berkecil hati, aja terus males, aja. Pokoke panggah semangat lah, ayo panggah semangat. Sing penting dhewe kuncine iki konsisten, setiap hari harus upload video, foto, gawe teks. Wis to, entuk undangan monetisasi. Pokoke sing urung oleh undangan monetisasi, kanca-kanca pemula wis tak dongakne ndang entuk undangan. Gek kanca-kanca sing wis entuk undangan ya termasuk aku ngene iki wis agek pirang dina wingi entuk undangan monetisasi. Justru tantangan sing sebenere iki selagi kita wis entuk undangan monetisasi cah. Tenan. Sing wis entuk undangan monetisasi iki malah tantangane luar biasa. Lah kepiye? Awak dhewe harus lebih giat lagi nggawe konten. Kudu bekerja keras meneh. Lek ora bekerja keras nggawe konten, lah arep oleh apa? Oleh undangan monetisasi yo percuma, ora enek dolare lek dhewe gak sregep nggawe konten. Makanya yo mumpung urung oleh undangan monetisasi, lebih giat, lebih semangat. Nangko ketika wis entuk undangan monetisasi baru rasa bosen arek ngonten, ide bingung arek nggawe ide apa, ngono wis gak enek, wis terbiasa karena wis sangat terbiasa nggawe konten dari awal ngene. Lah iki aku karo anakku karo bojoku gawe jus jeruk lek ku golek kae mau lho cah. Golek ning omahe tanggoku ngono ning mburi omahe tanggoku. Jeruke jan gawembel tenan beh awan-awan ngene jan seger tenan. Lah iki wis dadi iki jus jeruke beh jan seger tenan. Sing jelas kan lebih alami ngono lho. Timbangane tuku minuman-minuman kemasan ngono kae lho. Alah jan gulane barang aku ya wedi ngombe-ngombe ngono kae. Lek ngene iki kan gulane iso diatur awak dhewe sing ngatur to. Beh jan seger tenan. Awakmu piye cah? Enek sing seneng apa ora gawe jus jeruk ngene iki? Wis seger gratis pisan, jan penak pol ning desa ngene iki cah.